mahari 3 meter Pak. Mbah Giman iki lho. Sapa? Mbah Sariman kok ya apal. Mbah Sariman, ya Allah Gusti. Mbah Sardiman, Mbah Tarman, kowe musuh perawan 74 kok musuh 24. Kowe kok yo jeh kuat. Maharmu 3 meter. 3 miliar. Ya Allah Gusti, berarti keloni minggat blok-blok kopek ngurungok. Wong bocah kaya ngene wis mangan perawan, ijeh nyolong montore. Perawan. Ya Allah man kowe kok ya iso bathi murah karuang bejomun, manukmu kok iso bejomen teman. Astagfirullah. La ilaha illallah. Monggo niki pelan-pelan Pak. Ya Allah ya ibna Adam ajama'ta dunya amit dunya jama'atka. Apa toh sira sing ngumpul-ngumpulake bondo? Apa bondo sing bakal ngumpuli marang sira kuping ngrungokno? Sawak rungokno. Sing mbok pangan bendina gua ning WC ilang. Harta yang kau siwempan, sawahmu ombo pirang-pirang, mbok tinggal mati anakmu do bacok-bacokan rebutan warisan. Tapi harta yang kau sedekahkan, sing besok dadi bangunan man. Sarman. Sembah pokoknya sing penting ora. Ya Gusti, sing penting mboten bakat iman. Maaf Yai. Maaf Yai, maaf. Niku sing viral kok Yai. Ya Allah Gusti, jagat dewa jagat. Wong nekat bisa berkat, akeh laknat, akeh pengkhianat. Menungso ora padha gelem nglakoni tobat, sing digedhek-gedhek ning nglakoni mah. Apa toh bondo sing besok bakal ngumpuli sira goleki wong sing nyedekahno tak bukakno lawang swarga. Ayo bondo sing ngumpuli ngunggahno swarga. Allahumma ya ibna Adam akotal ta dunya amit dunya kotal taka. Apa to kowe sing mateni dunya, apa dunya sing bakal mateni sira? Kowe nyambut gawe sirah gawe sikil, sirah gawe sikil gawe sirawan go bengi-bengi go awan, golek duit triwangi stres, entuk duit go jalan-jalan jale go ngilangi stres, duit entek strese balik meneh kok Mak. Nggih mboten? Duit entek stres balik neh kok. Ya Allah Gusti, sing sugih stroke, sing kere stres. Kowe milih ndi kira-kira? Waras amin Allahumma. Nego nangi aku nyambut gawe, nanti lali marang ngibadahe. Awet esuk wis mangkat lunga, mulai sore nganti jam 5. Ning nyatane bondo gak bisa diangsa. Wis ngerti rizki iku pasten Gusti, diburu melayu yen durung jatamu. Percuma yen nyambut gawe ning lali ngibadahe, percuma seneng ing dialal kafani. Nalika kowe disalehke ning gone kafan dibungkus kain petak putih Pak, turi-turi lenek ireng kuwi dudu petak Tommy. Protes Yu Parmi. Bolos ngene iki kok sok ketemu ning swarga amin Allahumma. Umrah amin Allahumma. Kiai kok protes to nyi. Yakin ngempetuyah, sumpah ngempetuyah kuwi ngenang-ngene ngempetuyah, yakin ngempetuyah kowe tenan. Ngenang-ngene ketok kok. Lah wong lemu ning gusu sik mentul-mentul kok engkuk crit. Apa-apa nah Kasminah. Kono golek nggon kono ana, kon mriki wonten tempat bisnis. Lanjut. Oke, baik. Nalika diwadahi kafan
nudia bisalasi sayhatin ana pengundang telung perkara ya ibna Adam ya Allah Gusti niki monggo kula jenengan ida wudi'a alal mughtasili iki durung ya Allah durung dikafani diadu sisik nalika kowe digawa ning gone padusan dipangku anak sampean aina badanukal qawiyyu ndi badanmu sing kuat ma'at afaka kowe kok saiki lemes apes ora iso apa-apa ndi badanmu ngetutke kombi ya Allah Gusti ngedos bendina ning sawah kowe jamaah wegah panen kowe ora kopen ngurusi pari salat ora mbok lakok nganti ireng kaya ngono kuwi to Kang ya Allah Gusti saiki kok iso plonga-plongo cewek ora iso wundu ora iso dikles lentik plonga-plongo ketak meneng bae kok njajal nggih apa mboten ya ibna Adam aina lisanukal fasihu ma'as kataka ndi lisanmu sing fasih takbir perang la ilaha illallah saiki wis bisu ra iso apa-apa cangkemmu kelo aplau bengak-bengok gawe gegeran ya Allah Gusti provokator provokasi saiki kowe wis bisu ra iso apa-apa ya ibna Adam aina ahbabuka ma'auhasaka ndi mukibinmu ndi pecintamu ndi fansmu ndi jamaahmu ndi yang cinta kamu ndi yang sumpah hidup semati kowe sumpah janji-janji bojomu le sumpah hidup semati kowe mati bojomu digenteni Kang Pardi lho nggih napa mboten la ilaha illallah man 3 miliar ya Allah Gusti perawan kok gobloke ra karuan sesuk gampang dibujuk to ya bocah mlenuke kaya ngono ya Allah Gusti man kowe iso goleki bocah kaya ngono ki jajal astagfirullahaladzim rasa bayangin kan ngendi sallallahu Muhammad niki monggo Pak ya Allah terus lebar diadusi diwadahi kafan ya ibna Adam tadhabu ila safarin ba'idin biguri zatin we bakal budal we bakal metu perjalanan panjang musafir sangumu kurang kowe arep njaluk sapa menungso kowe bakal budal perjalanan ingkang panjang wong urip ning alam donya rasa lawase kaya wong lelungan ana dalan mampir ngombe omah gedhong swarga kanggo wong kang padha iman utawa neraka kanggo wong kang nurut setan ya Allah perjalanan panjang sangumu kok kurang umroh ning Mekah kaji kowe bali ora duwe duit kurangan sangu utang kancamu tekan omah disauri lagi lunga ning akhirat kowe urung salat kok mati nantang malaikat man robuka sapa pangeranmu pangeran Diponegoro iya monggo engkang mboten angsal unjukan ngunjuke kathoke kula sing mimik jenengan ngelek dune dhewe-dhewe muga-muga padha ganjarane lanjut oke baik ya ibna Adam takhruju min manzilika walah kok guyu kok wis lebar kok guyu wae ta yo guyu ki bareng kancamu nek dhewean kok guyu-guyu lara ta yo iki urusan kuburan ning jenengan kula jak guyu kersane sampean iki krungokke tenan nek tak jak ngomongan kuburan terus bar iki semakin dalam terus dingkruk bar ora balik kok dingkruk ora balik meneng iki semakin dalam bar iki getaan ya Allah Gusti Ibu
ayo ngaji ning pengajian mirengke waosan Quran kanggo tangga dandani iman supaya ne uripe slamet aman ayo ngaji ning pengajian solawate jo ketinggalan kanggo golek ing pitulungan syafaate Kanjeng Nabi Muhammad yo ngaji yo ngaji yo ngaji karo kiai wah mesti mengko didongane yo ngaji yo ngaji yo ngaji lanjut ya Allah Gusti mak jedor iki sing ngantuk kebangetan njenengan kowe kok angger melek getak meneh kembali ke lab ya ibna Adam takhruju min manzilika wala tarji'u kowe metu teko omahmu ora bakal bali sak lawas-lawase lawas Mbah Torjo Mbah Tinem omahmu iki wis singgoni anakmu sawahe wis digarap anakmu nggih napa mboten ya Allah bejo jenengan duwe anak soleh ngundang pengajian Fatihah tahlilan sisae sambate ya Allah kuburan petenge koyok ngene bener cangkeme kiai le sawah tak warisno kowe omah mbok nggoni kowe kok ora tau nilai pake umpama pak iso mulih tak tekek ndasmu kowe le Astagfirullahan tarkabu farosan wala tarkabu mislaha abadan kowe numpak Pajero Fortuner kowe numpak Innova Avanza kowe numpak Innova Reborn mulai dina iki kowe ora numpak Pajero meneh ora numpak Fortuner ora numpak Reborn meneh Innovamu, Rebornmu, Pajeromu ditumpaki bojone bojo. Kowe numpak bendosa, rodane menungso. Mlebu jero guwa tanpa kasur, tanpa kanca. Sambatmu kaya ngono kupingmu rungok. Rabbi laula qartani ila ajalin qarib Gusti kula nyuwun wangsul kula tak pengajian tak selawatan kula tak sedekah pret muni ngono ki malaikat iki malaikat muni pret ngono kok ora percaya selok kowe golek omahmu kowe ya Allah Gusti wong kuburan mati do pengen urip njaluk pengen sedekah lah kula jenengan urip kok hatine do mati sambate wong ning jero kubur rina wengi pengen bali wis ora iso bali nangise sambate wong jero kubur rina wengi ya Allah Allah qillatul haya sing dadekno gagar wigar tanpa karya amal kula jenengan ora ditampa qillatul haya sithik isine ilang wirange isin kuwi malu lho Mas De ilang kemaluannya maksudnya iki ilang isine lho paham ya? Ilang isine apa? ya isen kuwi wis tuwa kok ora isin ya Allah sandal teklek ning krikilan tuwek-tuwek ijeh pethak ya Allah Gusti ngapunten Mbah ngapunten nasihah mahabbah
Monggo Mbah. Rujak cingur dicampuri cambah, tambah umur sregep ngi. Aja dumeh wijen nom, conto rungokno, wit klapa kalu delok, bluluk tiba enten, cengkir tiba ana, kemlumut wis tunduh nggo ndulang bayi, kemendo nggo bothok trasi, degan digawe es campuri roti, rodok tuwa diparut nggo nyanteni, sing garing tiba dhewe, Mbah. Lho nggih napa mboten? Ya Allah Gusti, ayu kene koyo ngene, bagus kaya ngene. Besok diudel-udel singgah digecek malaikat apa ora? Diawasi kula jenengan, ayo wirang, ayo isin. Kowe tumindak apik, Gusti Allah nglirik, tumindak Allah Gusti Allah pirsa. Kowe ning kantor Gusti Allah kontrol. Nganggo R lho ya. Kowe ning kantor Gusti Allah kontrol. Kowe ning pasar Gusti Allah ora samar, ning kowe ning kebun Gusti Allah ora gumun, ning disangan paring dumadi listrik mati bengi-bengi semut ireng cilik ngisor tumpukan dami. Gusti Allah ngerti meleh kula panjenengan menungso betul gedhe ngentekno pakanan, ora mung sego ora mung janganan, semen kaya mbok pangan, aspal mbok uyup sisan, besok ana pitakonan, ana landratan, omahmu magrong, jubenmu kinclong, masmu sak tombong, tokomu gedhong. Bojomu ayu moblong besok akhiratmu kopong kosong. Monggo kula aturi pinarak wonten neraka. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, shallallahu ala sayyidina Muhammad. Araftumullah walam ta'udu haqqahu. Kowe ngaku makrifat dhateng Allah ning ora gelem nglakoni hake Gusti Allah. Kowe yo maca Quran kok orang lakoni isine Quran, kuwi seneng Kanjeng Nabi, ning tindak lampahi sunah Kanjeng Nabi ora mbok lakoni. Mung kowe ngaku seneng Kanjeng Nabi, ning tindak lampahmu adoh kelawan Kanjeng Nabi. Kowe nyekutokno nyembah berhala, nyembah poto, nyembah kuburan. Ya Allah Gusti, astagfirullah. Niki muhasabah ndelok ya awake dhewe-dhewe keranten napa Pak? Nomor 4 tak cepetno jam 11 kelewat seprapat guys. Sallallahu Muhammad. Sing nomor 4. Ya Allah quswatul qalbi sing ndadekno gagar wigar amal kula jenengan ndika, ati sing atos ora gelem ngrungokno, pengajian kowe ora gelem teko. Alah ya Allah Gusti, apa sebabnya atos? Man akalal haram qaswa qalbu, seneng mangan barang haram dadekno ati niki atos wal kedual kodhok kadal. Sing penting kuntal ora ngronjal, senajan jengkal penting ora mancal, mbok anggere halal bar Pak. Ya Allah Gusti, man akalal halal sofat fikratuhu, wong sing mangan barang halal bening pikirane tindak lampahi ora saenake udele. Ya Allah Gusti, ayo mentarokal dzunub rika qalbuhu, wong sing ninggal dosa ngelongi duraka tobat sangka maksiat nipisno ati gampang nampa nasihat, ana pengajian gelem teko pitutur dirungokno, mlebu kuping tengen tutup ana kuping kiwa, ngenteno negara do manungsa. Ayo nduk dibawani kangge dandang gendis kula. Ayo menus-menus sing kakean. Aja turu sore-sore kaki ana dewa ngangklang jagat sing arep nguyuh mriko ti. Yakin iki ngenang-enang ngene kepetuyah kowe kok. Arep nguyuh rawani iki piye to ya? Iki piye kempit terus ya Gusti. Mriko nggonane terusno nduk, terusno. Percaya yo mati, ora percaya yo
cukup hal iki ngiling kula jenengan sami wa tarul malaikata hafina min haulil arsy malaikat layak sunallah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun malaikat ra tau maksiat sendika dateng Gusti Dat sing paring rahmat bendino ngupengi aras mau tahlil mau tahmid mau takbir mau tadzkir don dzikir malaikat kula jenengan khol sedina istighfar ping pira terus nduk terusno kocar kacir ben urip iku ora kocar kacir akal mikir ati dzikir zaman saya akhir menungso akal bendina digawe mikir ati tanpa dzikir pirang-pirang sing do dadiken monggo yai inci kakang Mas Pret aja sak wareke kumpul bojo sak njeblose jagong sak lempoi udut nganti ngobong nglambi salat ki lho pira suwene kok werna-werna wae alesane rungokke kupi monggo yai Gusti kang gelar jagat donya sak isine walang kutu walang toger mentan rematan ngareca padha jeneng dika Allahur Rahmanur Rahimul Malikul Qudusus Salamul Mukmin jenengan ingkang kuwasa Gusti sehat panjenengan waras panjenengan duwite panjenengan pangkate panjenengan nyawa-nyawane jenengan dika terus nduk terus mring kawula ya Allah sembrono pepeka saben dina nyun ngapura nyun suda niki panjenengan boten ngapura nyuda kapitunan rugi tuna wong sak ndola nyuwun pengah lembah ji tentrem adem ayem ji terus nduk terus besok yen wancine tekan Mediun Ngawi nek ngono ngene iki kliyer-kliyer masuk Bu cocok oke baik sowan breng ilahi Rabbi ya Allah muga-muga husnul khotimah husnul khotimah golek ngapura dosa astagfirullah uga ilmu tansah dipun aja bosen-bosen ngaji ngatur jiwa dandani ati ilmu aku
yuslimu islaman fawa muslim, al islamu nadifun fatanondofu, la tadkhulul jannata ila nadif. Islam kuwi suci resi ora lahilan batinmu ora bakal mlebu swarga kejaba wong sing padha suci sirama menyang siramen awakmu kumbahan atimu menyang Solo mangkat ning masjidmu salat ya Allah. Ning kenang apa? Gagar wigar sisih kiwa nggawa susu gedene kaya ngene. Kene-kene ya Allah Gusti. Masya Allah, muga-muga iki sing gedhi lho susune. Kene iki susu kok semene gedene ya Allah. Wah, kotange nomor 48. Susu semene gedene kok. Kopine cilik. Nggih matur nuwun sanget, muga-muga do umroh kabeh ya Allah. Aku nek weruh kopi biar moto padang bar kumpi kopi, tapi nek weruh susu hawane arep ngantuk ngejak turu. Semene ya Allah susu ya Allah Gusti. Wedang susu dicampur jahe. Yo loro ilmu dirungokake. Wedang kopi gelas cilik. Ayo dong ngaji matane men. Sing muni mendelek kowe dhewe lho ya. Lanjut. Oke, baik. Tulul amal. Dawa pengangen-angenmu. Umur 27 cara wong tandur wayahe panen. Umurmu kok wis 8 durung dipanen, malaikate kelalen entuk bonus mbada rus. Alhamdulillah sehat mbah ya Allah, amin Allahumma. Lho model mbiyen Mbah Darus iku cara dangkal mlanding lho, anti bubuk atau serak karwang angin iki malah sehat-sehat. Model-model saiki glembus-glembus cah ngene-ngene. Ya Allah Gusti, HP Cina model ngene iki. Lho Mbah Dayus iki Masya Allah sehat kuat anti bubuk lho temenan, ngumpul-ngumpulin Ka'bah sak iso marwah laralen blas kok sing nom-nom plonga-plongo lho temenan kok. Sehat ya Mbah, sehat panjang umur, amin Allahumma. Ning aja dawa pengangen-angenmu ora kok ijeh enom. Umur 30, umur 50 cita kae monggo. Tapi wis umur 27 8 rada diungkret pengangen-angenmu ya Allah Pak. Iki piwuling dateng kita sedaya Masya Allah. Isin datang Allah sembrono pepeko saben dina. Kowe nek bengi nangis ngatek-tetes ing mataku tau dosaku ketika bertambah rasa susah hati gelisah susah nelongso wis sepakakan dosa hidupku umurku ketika bertambah banyak dosa berat ibadah Tuhanku, bagaimana engkau ampuni dosa yang ku alami. Tuhanku, bagaimana kau mengasihi ketika ku bersedih. Nangiso sedih nganti tetes ling mata sing besok iso mati ini geni neraka. Kowe isina wis tuwa atos ati tambah nono pengajian gelem teko pitutur dirungokno mlebu kuping tengen tutupi kuping kiwa ngentenono goro. Go niku golek ana ora kuwi rasa, ayo dong golek rasa.
Rasa salah dadi genah, rasa lali dadi eling, rasa maksiat dadi tobat, rasa kemintar dadi bener, goleki rasa tentrem, rasa adem, rasa ayem, sing ngrawuhno tentrem, sing teko adem, wong sak lembah jirem adem ayem tentrem. Allahumma Abdul Mula tantahi iki sing nomor 6. Kowe dolim kok ya ora mari-mari. Alladzina idza fa'alu fahisatan aw dzalamu anfusahum dzakarullaha fastaghfaru lidzunubihim wa may yaghfiru dzunuba illallah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Kowe muni Allah ya karepmu, ora muni Allah ya karepmu. Dene besok nek digecek malaikat rasa-rasakno. Andeng-andeng kencer mata kene mententeng kono. Ya Allah. Ya Allah, kesel kene ora krasa. Iki wis jam 11 punjul kalih dosa. Kuping ngurunga ngerti ya sifat manungsa panggonane kaluputan dosa lali monggo yai pun bawani. Nah kok wonge ora ngantuk tambah mentelengi mak serius Siti. Tak rasane susu kok semene di ya Gusti. Ger nuk nan inuk tenang. Mengke gentesan mengke gerayah mengke burung apa-apa kok ya. Ayo nduk dilajengaken to partner kerja pasangan acara. Ayo nduk mbut gawe dompet coklat ora ono isine kok ora ono sing goleki isin wonge. Dompet ora ono apa-apane ngene kok ya diumumake arep tak jikuk isin ora duwite lagi kecopetan di tangan duwite copete minggat ilang HP dompete dikekke Mbah Kaji kadipan. Iya 3 meter 3 miliar ya nduk ngerti yo sifat Mas Pon manungsa. Ya Allah Makharul khotok wa nisyan al insan wa alaysa lil insan Panggonane kaluputan dosa lali. Ya Allah luput dosa lali saben dina. Ya Allah lemah apes luput bodoh weh kula bodoh Gusti bagi sakit nopo-nopo Sifat-sifate kurang sarwa kirang tanpa kanca sarwa kirang kang tanpa bojo sarwa kirang manungsa kelemo syukur tur makmur antuk besok ning alam kubur derajat ingkang luhur. Jo namung guru
kowe bengi mung dunya satemah lali mati. Ya Allah, muga-muga husnul khotimah, muga-muga husnul khotimah, tentrem jinem rukun junjungan teboke ngger wis wancine lho ngger dijunjung rene. Sosroping Sang Hyang Arapa gumantos tengah wekdal setengah kali welas kirang sadosa ingkang legah kaparingana waras umur dawa lengsering wengi somo ngaji atur jiwa dandani ati lir kadya gelar jagating donya manungsa nang dhuwur bumi lir kadya kaya dipun wayang ana ing gedepoking pisang wayang owah-owahing tiyang sing ijih urip ngalor ngidul ngetan ngulon duweni bayang-bayang sebut wayang wajib salat sembahyang nglakoni kewajiban gedebok pisang-pisang pindhane tiang gesang ceblokno bumi ngendi mesti tukule ora bakal mlethak nek urung tukul tunas anak-anak enono buah sing dipangan enak rasane dadi menungso sing aweh pitedah tiba wonten pundi kewala pedhinganipun wayang ana ashabul yamin ashabus simal ana golongan tengen ana golongan kiwa ana apik ana ala ana swarga ana neraka ringkesing carita titising Wisnu sang Narayana lenggah wonten Dwarawati Dwara wong kang duweni akal limpat cerdas wakti disowani
dirungokno dawuh kitab suci. Aja nganti lunga bali nek durung didongani. Sapa ngaji urung didongani kiai kok bali siji-siji tak dongakno ning ngising sikile ketekuk. Sang Prabu Kresna sing lafal harisna nganggo sak nganggo sin nganggo sot. Nganggo sak artine nandur, nganggo sin artine jaga, nganggo sot artine ikhlas murni kupadi ridho. Sapa nandur becik mundu apik, nandur ala ing wahyuning sirna, sapa sing iso njaga awake, bojone, anake, keluargane saka panganas geni neraka. Katuntun agama ing ndalekno kumpul sak keluarga nang swarga. Sang pujangga ngamarta amarata amarna amarata. Pujangga Pandhawa sahadat salat poso zakat haji lir Kadewanta Diwerkudara Janaka Nakula Sadewa. Makom Mahmudah makom ingkang luhur lir kadya. Titi sing dewa ucap pangandikane sabda dadi Sang Kresna ning kauji coba kelawan Kang Putra Steja Bama Narakasura. Ingkang salah ndidik putra gawe rungeh manah atine wong tuwa sawanipun Sang Steja Bama Narakasura swan ngabiyatur Kanjeng Rama mboten katimbalan gawe geger Dwarawati panganipun Sang Prabu Kresna ingkang dereng gawe sing lisan. Kungger bocah bagus, bocah ganteng, bocah barek. Lah harjo tekamu ya ngger katingaran janur gunung ra katimbalan Usman. Nganggone Kanjeng Rama wigati apa ngger? Nggih, ngaturaken sungkem dipunjuk Kanjeng Dewaji sesembahan kula. Iya ya ngger sembah bektimu. Kanjeng Rama tampa pangesti Kanjeng Rama ya ngger tampan ana mugi dados cecimat paripi wonten sajiwa raga kula Kanjeng Dewaji ngger. Asat keringetmu enak lenggah maturana wigati apa kok janur gunung kadingaren Gus anakku ora tak timbali sowan ana wigati apa nggih nyuwun kuring samudra pangapsama Kanjeng Dewaji galak gangsum tembung Kang Putra ora dadi apa nggir matura ora sakakan pesemana aja kedawan. Iki wayang ora kaya wayang tenanan nganti tekan esuk subuhan iki media dakwah wayang mung ringkesan saset las das kowe ndang matura nek kedawan engko do mulih siji-siji kowe ndonga ora duwe kanca. Nggih Kanjeng Dewaji sowan dhateng Kanjeng sesembahan kula badhe nyuwun piterangan babagan apa nggih napa leres adi kula Pringgondani adi kula Gatotkaca nampa wahyuning dewa wahyu kanarendran wahyu kasenowaten iya nggih iya bener adimu Tapa Brata riandoh tirakat akhire kesokan nikmat adimu Gatotkaca bakal kagadang dening dewa dadi senopati ngaloga perang Baratayuda mula wahyu topeng waja bakal titibake kalang adimu Gatotkaca Kanjeng Dewaji piye nggih Bloko Suta blakotan terus terang loro mengkap-mengkap jero dada sowan ngabiyantara Traju Tresna Dwarawati namung nyun sabiatu dhateng Kanjeng Dewaji babakan apa nggih bolak-balik kanugrahan tiba wahyu sing nampa Gatotkaca bolak-balik Gatotkaca bolak-balik napa wong dewa wong Amarta mboten ningali Steja dodo altos pinter sarjana aku yo dokter kurang nopo mabur kula yo iso kirang nopo ning kenang apa sing nampa bolak-balik Gatotkaca mila Kanjeng Dewaji dhateng welas dhateng Kang Putra kula suwun jenengan titi sing dewa munggah wonten Suralaya wahyu ingkang dipun beto kakek Narada ingkang badhepun turunaken adi kula Pringgondani jenengan suwun dalah ger dosa apa sing bakal kasandang ger pangkat rezeki jodoh rabi Palasrapati ginaris Gusti yen nampa Pringgondani Gatotkaca wis pantes mergo napa adimu tirakat ger adimu mondok adimu ngaji
manaki poso Quran poso dalail poso. Ya wis pantes adimu Gatotkaca sing nampa, Ger. Nek kowe pengen entuk wahyu ning dewa kowe kudu rekoso ya, Ger. Asal bika tritaat ganjaran delok kangelan saya gedhe kangelane saya gedhe ganjarane. Ngempet uyah dimpet arep ndonga arep balik ora wani mergo napa kepen entuk barokah donga gedhe ganjarane Kanjeng Dewaji. Mboten sah dawa-dawa. Abot Gatotkaca nabot Steja Putra. Yen panjenengan boten saged mangsulaken wahyu kanarendaran, panjenengan boten bisa paringaken wahyu kasenopaten dhateng Kang Putra Steja Bama Narakasura. Paedah napa Steja Bama Narakasura swan ngabiyatur Dwarawati? Napa kelakon Dwarawati kula punjung bathang sayuta Kanjeng Dewaji? Nyuwun awet. Jagat dewa jagat, aku iso nasihat ning kenang anak penang opo kacoba anakku ora gelem ngrungokno omongan nasihatku, Ger. Dosa napa ingkang kula sandhang Gusti? Iya, ngudarasa Kakang Semar, aku njaluk ngapura Kakang Semar. Aku di Panyandra ala, Panyandra bawa kowe ala, Kang. Kowe bangun kayangan ora kayangan Suralaya, ning kayangan batin menungso. Panjenengan bali bangun ati tata krama unggah-ungguh akhlak moralipun ngarcapada. Ingkang jeneng bangun atine menungso ning kula pranyangka ala suundon kelawan panjenengan, Kang. Mung betek-beteke pangandikanipun Sang Bapa Guru Bathara Guru ingkang iri dhateng panjenengan. Sehingga kula di Panyandra ala akhire anakku sing kajaba ora duwe tata krama, ora duwe unggah-ungguh. Keranten jenengan badhe bangun batin, bangun menungso atine, bangun jiwanya, bangun badannya. Elah dalang, Ger. Kowe kok arep munjung bathang sayuta ateges kowe arep nyunjung. Arep gawe geger susang bawana balik ana ing nggoning Dwarawati, Ger. Adhiku di Pandhawa, Kakang njaluk ngapura ya, Ger, anakku Gatotkaca. Kowe ora nampa wahyu saiki ya, Ger. Pupulun para dewa kula ingkang sowan. Kowe ingkang sowan kula. Pawan dalam mundur ke apa omongane kecedhakan ababmu sorry besori ababe lho sampeyan ya nubruk dhewe enten apa Gus sareh pawan rasane atiku kaya ngene pawan wonten napa Kanjeng Rama kados pundi pawan rungokno kupingmu bukaan gobokmu awakku rasane kaya ngene pawan wong tuaku abot Gatotkaca pawan mula siagakno wong traju tresna siapno wadyabala kurang bela buta sabrang kon teka badhe wonten pundi mluruk nang pringgondani aku arep jadi ketrimaning uripku atos tejo dadane apa atos Gatotkaca mula paman mengkih nek ana wong kok malah kewatuk susune kale jaine pedese sapore wis
aja kakang omong mengko nek wong pringgondani melu-melu mbela Gathotkaca tugasmu Paman Patih Pancanyana sendika dawuh Gus sabar sareh menika sedulur duit sedulur karo duit tak pentingke duit nek butuh ora duwe sedulur ora iso ngutangi sampeyan ki omong apa wis kene adiku di Gathotkaca ndolapa lapangan namba jinem njirem kae lembah mengo amba sing atos kowe apa aku sing nampa pantes wahyu topeng wada sing dadi senopati perang Baratayuda kowe apa aku adiku di Janaka Jumrumpruk metu jaba Gathotkaca Jeleng iblis laknat padha gojek kanthi tiankur raja dewaku kaya bakar jagung sangit jerone sarung anget-anget panas rasane Quran diwaca kelagaran jerone dodo setengah rolas punjo limo luap lau bengak-bengok cangkem kiai ora medun-medun bajingan barang ngaji terus mangan wong traju tresna kabeh padha metu rene sendika dawuh pangandikun raja Steja Bamanaraka surung luruk nang Pringgondani wong Pringgondani jaganga sing kenceng jaganga sing kuat aku kelawan wadya bala traju tresna luruk nang Pringgondani la dalah napa bos ngene ora usah kedawan pedang ora umpan ungalen tumbak padha dangan cala obor wektune sajet-sajet jam 12 kudu lebar kudu ndonga gelem ya jam 12 ora gelem jam 12 waginem bakul rambak dini kurang warung ben ngundang kiambak nggih tugas kula napa nggih kula tugas napa kula nggih ane melandau awulan kula napa nggih kula ingkang sowan ngene ora usah kesuwen kae sing ijeh mentelengi kiai seragam pink kuwi piye carane subuh ra iso tangi oh nggih mulih mapan mulih pengajian mapan turu mengke kula keloni tindai bantal guling kenceng lim alteko matane ajeng uyuh kula sumpeli pengakase ajeng wundu kula salet geblokake gak sida subuhan bagus kaget aku asal tugas kula napa kowe
lawang kiwa tengen masjid kae jogonen tugas kula engko nek ana wong kledang-kledang jam 4 nyekel mik andan tekek kulit tapuk cangkeme kae loap lau bengak-bengok ora enak-enak wong ngelon siap bos ayo kowe karo aku njaga lawang masjid kabel disuwek min plus tatape lambe mik nyetrum ndret-ndret bongko bagus nungkan bagian mulut nungkan henopo mulut nungkan nopo mulut nungkan nopo mulut nungkan nopo kulot nungkan nopo tungkan kulot nopo kulot malah nyanyi yang tugasmu bubarno ben gugu rombongan awake dibuta-buta ngaji ki ben ora ana manjing sanubari aja ngantek dipungkasi didongane kiai kon bali siji-siji rombongan mobil adoh nek ketinggalan mula kowe do mulya godanan endi dawuh ayo wong pringgondani stejo musuh Gatotkaca bocah edan-edan wis sanggeni Antasena le metu njaba bleduk sampir tak nggo ngreyok kowe le aku sing teko ayo melu aku ojo ngalut-ngalut kaca ayo wong pringgondani ojo kali
sandulita mel lae la ilaha kurang seprapat jono wonge apa ora iki kene ora tak tileki jebul do mulih kabeh lah ora ketok ketutupan geber jebul ra iso ngincer suwe-suwe terus entek wonge ngantuk napa dereng lanjut oke baik pengajian saiki kok ya werna-werna beber ilmu siji kudu lucu loro wani saru telu iso lagu nek ora iso ngene iki ora pati muga-muga raketang klungsu melu wudu sekelimah ana barokah Allahumma kae mau wis dielekno kateng Mbah Yai Mbah Kaji ayo dieling-eling apa pesene apa gunane ngaji nek ora dilakoni tobat dindende sumaya-sumaya ya nek dugi tekan tuwa ora nrimo pandum Gusti Maha Kawasa mangan rezeki mbok tampa syukur pangeran kowe lirwa ana wong dipikul dipathoki ora urung ya bakal nuruti kaya ngono kuwi ning kowe kok ya ora mari-mari yen wis sedo ora nggawa bondo donya tinggal lunga yen ning kubur ora duwe polo tanpa kasur tanpa keloso ditutupi anjang-anjang disiram disawur kembang nangis sangbat kaya wong nembang wedi siksa ula klabang sak kluku dicawesake sing ora gugu dikandani malah ngejak padu besok bakal dipalu-palu la palune malaikat kanggo nggodhog sing maksiat wong sing tobat maca selawat entuk syafaat Nabi Muhammad tanpa musik kabeh padha muni selawat salatullah salam ala toha salatullah ala yasin kek kok malah ije selawatan jame wis tek ana apa kek sampan matek kaji pameling dokon nglumpuk ya ana apa Wantasena randu gembala horeg kok Krisna matek kaji bulablas karang ngedempel ana apa nyadong dawuh kok nggih Bu kula ingkang sowan jangkar bumi Antaraja nyadong dawuh nggih kok pringgondani wonten tugas napa kok ngeten Gus Raden Gatotkaca nggih maju Gus nggih sendika dawuh ngeten Gus ana dawuh idam lam yajid laka hakidan fa'lam inalaka ingsanun fasilun kados pundi wae nalika kowe urip ora ana sing ngolo-ngolo ora ana sing mitnah ora ana sing iri drengki ngasuti sumurupa sejatine sira urip sing gagal maksudipun wong mulya mesti ana sing ngolo-ngolo kowe arep munggah mesti ana sing mitnah arep berjuang mesti ana rintangan arep munggah derajat mesti ana sing maksiat ana sing nekat mila Gus kula aturi munggah sanggar palanggatan nyuwiji dhateng pangeran linggih wonten wingking kula nika Kang Raka Traju Tresna Kakang Stejo wonten napa
Kakang Stejo mboten nrimakno sampeyan bakal ana tanding, bakal ana sing ngalang-alangke nek pat sing bakal katampa. Kados ngoten wong. Mundura wingking kula nggih nyadong dawuh. Wis ngene. Ora sah kesuwen ambil keputusan. Wis sanggeni, aku ngerti. Kakang Stejo ora mulung ngongkon pakne. Wong duwe ati. Lah sampean kok ngetos Mata melek ora iso diapusi wis sanggeni. Wis sanggeni wasun Goryon, wasun jembar kene sugih. Wo, aku njaluk dongamu. Wahyu kan rendan bakal tak gobali tak wene Kakang Garukaca. Sabar Kakang Garukaca. Gus, Sabar Gus. Wong tuwa lali duk Sinawa, wa Krisna. Kowe aja kaya ngono wong nuruti anakmu. Kowe wani nyabang sumbi waktu nikmat sing bakal katampa, rezeki sing bakal nampa Kakang Garukaca ning sampeyan nyabang sumbi wa Krisna, wis sanggene ning gurimu wa. Wa Krisna pamit kok. Dari gojokan, guyonan dari tangisan bocah kae kuwi bar kae engko. Tak uyaki, wo wis sanggene tak uyaki nek kae bocah drugal kewarisan ora iso remote sing nggawa Antasena. Bocah kene ora tak remote ngamuk bar pun kersane ngelekke wong lali. Aja dumeh kowe dadi dewa. Aja dumeh kowe lenggah iso dadi dewa sing nyoblos ya sing kere-kere wong isor iki. Kowe aja nolol-nolono, aja goblok-goblokno wong melarat-melarat. Mergo wong mlarat wong goblok kuwi iso dadi dewa. Kersane wis sanggeni. Wah, kae ngowo Krisna jotose kersane. Pun kula ingkang badhe ngawat-ngawati njaluk pamit. Aja. Sampeyan tugas ki ambak lho. Aku tugas apa wae? Kae rombongan Patih Pancat Nyono wong Tresna ngluruk nang Pringgondani. Mula sampeyan kula pasrahi. Ya wis siap Kakang Stejo. Kakang Antareja, Dimas, kowe karo aku tak lewat lautan, kowe lewat to sesedeman ngendhap bumi. Mengko Kakang Garukaca enak sekeca. Sampeyan yen lanang Kang arep nampa kenikmatan kudu wani kangelan. Berjuang rintangan anjing menggokong kapal berlalu kudu maju. Lapangan dijedi sing atos kowe apa Kakang Stejo Bawanaraka sing tatak nene buta tak gulunge genderane bal-balan ndas buta begini. Mantek kok karepe dhewe. Sekurang 10 menit kok urung mandek kowe. Kocap kacarita. Prabu Kresna gawe geger kayangan Junggring Saloka pasewakan Bathara Guru Narada sedayanipun para dewa. Wahyu ingkang pun paringaken wa Narada. Sang Hyang Narada metu wahyu topeng waja badhe ngandhepaken Pringgondani paring Raden Garukaca. Katungka tekanipun Sang Prabu Kresna muda paripeksa wahyu kan rendran kasun bablas tiba mandhap badhe wonten Traju Tresna bekal Raden Wisanggeni. Wisanggeni ngamuk punggung jotos wa Kresna wahyu topeng waja kabeta Wisanggeni blandang ning Pringgondani piyak Antasena. Ngamuk Wadyabala buta Patih Pancat Nyono ngamuk punggung Wisang Antasena. Wirang-wirang Wadyabala buta deplapang Dewantara kajala kapikut kletak rompal siung buta sembur wisa. Raden Antasena sing arep mubi jedul sikil buta karik sigar mrawal modal. Ceritane perang ngono Pak Kamangane. Ceritane perang, terus mau Kresna munggah, terus doyak karo Wisanggeni geger, ngono ya. Terus Wisanggeni karo Kresna terus bosokane gombrandang. Terus kemu kan ana buta mau. Ta? Ana buta terus perang karo Antasena. Antasena buta perang, Antareja butane kalah sing menang Antasena. Oke? Kira mlongo wae angen ora kesel kowe. Ayo le, saene tambah susu le.
warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kang Gareng lho, ya Allah. Pengajian kok ngantek jam 12 kok ya ora do ngantuk, aku ya gumun kok. Ya wis golek teri aja ngantek kelangan bandeng iki jenenge seni iki sentuhan hati nurani. Entuk iwak ning ora butek banyune temenan kok, Truk. Iki lumantar kidung niku tembang lan tembung niku lagonan, tembung niku sesiiran. Enak tembange ning siire ngantem dhewekne. Oh ngono ya Kang Gareng. Dadi pancen ketoke ya gayeng dirungokake, jebul dekne sing kena dhewe. Oh. Ngono ya Kang Gareng. Mula aja ngantek iki jaman edan katut edan. Jaman saiki wis jaman edan. Manung sanurut bujuke setan, saben dina golek sandang pangan nganti lali nyembah pangeran. Jarene yen ora ngedan ora bakal kedungan. Jaman saiki wis jaman akhir, manung sanurut nafsune pikir, saben dina donya kang dipikir akhirate kocar kacir saking temene anggone mikir nganti lali dikir. Bondo aki ora jeneng wong sugih. Hop. Mengkene nada munggah mendhuwur kok medun. Lah wong kaya suarane. Aku iso ku yo ngene iki. Gondokake ora jeneng wong sugih. Pangkat dhuwur ora kasuwur. Yen ning kubur ora turu kasur. Sapa sing jujur besok bakal makmur. Des, Bagongnya gawe rene to, Des. Aku arep metu malah ora dintok iki lho. Wis arep metu ku lho. Ngagol-ngagoli. Nonong sing nonong dudu bathuke, sing nonong panggonane endi. Aku ora ngerti, pengen ngerti takok dukun basi sing bendino nilai. Wis arep metu yo. Ngagol-ngagoli. Lah kowe iki yo ora. Halo. Lah kowe ora ngantuk-ngantuk to yu. Aku sumpah kesel kok. Muga-muga sehat waras panjang umur. Awak Gusti muga-muga iso do umrah. Wis ora usah aku ngomong-ngomong. Aku wis kesel. Nolo Gareng Petruk Bagong, aja do guyon karepmu dhewe. Kae bendaramu lah kok do guyon dhewe. Gareng kula mau Petruk dalem mok Bagong wae. Iki wis pas jam 12 ya Kakang Semar. Matur nuwun ya Kakang Semar. Sampan kersa ngrawuhi ndongakno wong tuwa kula. Muga-muga tiyang sepah kula puncak 29 kula nggahno kamulyan jati-jati temaing nirmala. Iki ya Kakang Semar. Matur nuwun ya Kakang Semar, nyuwun donganipun. Nggih. Den kula tebih saking Demak Bintara napa ngabiyantara wonten Ndalapa, Lembah Jirem.
muga tentrem adem lan ayem kesokan rahmat maghfirah pangapuranipun Allah tiyang sepah wonten alam barzah pikantuk maghfirah pangapura panjenengan panjang yasa sing sami teka kabeh umure dawa Allahumma iki pokoke Mbah Darus karo bojone iki aku ndonga ngono lah sumpah kesel kowe gerek mlongo enak wae amin ya Allah amin Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad ya Allah ya Rasulullah ya Sabtul Qadir waliyullah salimna ya Allah salimna ya Allah Astaghfirullahaladzim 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 ya Allah ya Rasulullah Sabtul Qadir Allahumma salli wa sallam barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq wa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadri wa miqdaril azim Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad bil qulbi dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi sallim ya Allah anzil rahmah wal maghfirah fi kuburi Mbah Rejo Mesiran sekalian Mbah Tinem Mbah Sumo Saimin sekalian Mbah Warati Waritun ahli kubur sahibul hajah Mbah Cidarus Mbah Cadarati minari jalwani salutul jamaah baina baikum wa ummatina matikum wa jatina jatikum wa ahlina wa alikum wa limu alimina wa limu alimikum wa syaihin wa syaihin ahli kubur muslimin muslimat la tu'adzib min hada ila yaumil kiamat anzil rahmah wal barokah fi adal majlis lembah Jirem Dolopo Madiun Jawa Timur Indonesia ya Allah salimna min afadil madinah al baldan Indonesia baldatun thayyibatun wa rabbul ghafur ya Allah saya pejabat paringono sehat Pak Presiden Pak Gubernur Pak Bupati Pak Camat Pak Lurah Pak RW Pak RT sedaya pejabat paringono sehat mikir rakyat masyarakat umat para guru para ustaz para kiai para sepuh, para ulama, para pengasuh ya Allah barokah ilmu barokah rizki kanthi sabar ikhlas mulangi pada para santri-santri jangan paringi urah sandang pangan rizki ingkang hartawan satu lagi pengajar ke Quran jangan jeli rezeki ini tambah gampang tambah pirang-pirang sedaya ingkang lenggah kanthi istiqomah doa ingkang istijabah paringono husnul khotimah murafaqah fil jannah sedaya paringono kesabaran ya Allah ingkang ambiyantu tukang sotin live streaming di mana saja yang bisa menangkap gelombang suara saya pengajian dalu menika wonten Dolopo paringono berkah sehat waras panjang yuswa tukang son tukang panggung sedaya panitia bangser ya Allah sedaya jamaah ya Allah keluarga ageng sedaya sahibul hajah barokah ilmina barokah rizkina barokah umurina Allahumma yasir la tu'asirina dalika Allah yasir Allahumma ya muyassir yasir yasir lana kula asir fa inna taysir asir alaika yasir Allahumma ya man la yahtajul al bayani wa tafsir wa tasnau ilaika katsir ya ni'mal maula wa ni'man nasir ghufranaka rabbana wa ilaikal masir salimna min adabis sa'ir wa adkhilna al jannata ala sarir sabatul basir wa nadir birahmatika ya arhamar rahimin saya keamanan TNI Polri ya Allah paringono sabar paringono kuat paringono selamat ya Allah mikir negara ingkang atus nanten paringono kesabaran ya Allah keikhlasan ya Allah Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin rabbana tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ma'al abrar laitul bil iman wal islam wal istiqamah wal ibadah wal jamaah minal husnil khatimah akhir qauli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin lahumul fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim